mali sarang kula separa kanca seniman lan seniwati manunggal budaya seni ingkang wajib hati-hati nyuwun restu kang saestu nyuwun puji kang sejati nyuwun selamat kula serencang separa kanca separa kanca seni iman lan seniwati seni kanggo panglipur ati seni sandiwara raja tenik panca indra Nyai Hajati Tini Sumarni Suparman pimpinane alamatnya saking Losarang kecamatan Losarang Kabupaten Indramayu sampean sedaya sami nyakseni sedaya sami ngormati sedaya sami kumpul lalampahan cariosan siang puniki kula serencang pilih wonten kesawurna nyuwun agung pangapunten nyuwun jembar pangapura maklum manusaning dunya panggonane lali luput lan dosa seni mung kanggo hiburan rapataken wong meduluran seni kang wajib dihati-hati ingkang wajib dipusti-pusti salam hormat dumateng bapak tuan rumah minangkane Bapak Reidin sarang pengantin sunate keding senang arai pengantin sunat sing paling ganteng dewe sarang papai dayak cici minangkane saking tempel wetan sing duwe Taiwan sareng kang kaji gaul sing duwe pronggol amis mamae Dias mimi ane sing tempel kulon sampun lali selawase sampun lali saumure alon dikit ning segala tindak lumakue sampean Kakang Arya Tabangkung sumajane kula lan sakabeh prajurit saking Mataram ngincangi tindak lumakue sampean jengkar saking Kesultanan Mataram tumerap ananing setengah perjalanan sing dituju apa sampean Kikang jujur
Kula uga ngrasana bingung. Kula lan sekabehe para prajurit saking Mataram enak lagi ngobrol, ananging sampean liwat ngulun-ngulun parane nuturi dalan setapak. Kula rencangi tumindak lakuning sampean, ananging sampean tetep membungkam 1000 bahasa. Apa tujuannya sampean? Sumangga kakak. Nokindri mamae elan papae elan sing hormati sarang Mas Fahrine Keding sing ananing Jepang, sarang Kang Lebe Gaule Keding, sarang Mimi Lebe Gaule Keding, papae elan minangkane wong sing eman dewek Nokindri, sarang Kang Lebe Gaule Keding, mamae kajenge Keding. Yai Kula adalah kabeh para prajurit saking Mataram. Nggih kula. Sedurunge ampura ning segala kesalahane isun, Yai. Nggih. Ngajak awakmu jengkar saking Kesultanan Mataram tanpa awe weruh apa tujuane isun linggar saking Kesultanan Mataram. Nggih. Sekedar isun pengen mencoba ndeleng kinerjane awakmu kabeh, senajana awakmu lagi jalanaken aktivitas tanggung jawab Nggih leres. sebagai abdi Kanjeng Sultan Agung. Tentu awakmu uga memahami anane ajakane isun tentu ana hubungane kelawan Kanjeng Sultan Agung. Nggih. Tapi rasa seneng lan banggae isun ndeleng ning kesigapan lan kekompakane awakmu kabeh, Yayi. Sareng Mimi mamae ayune Keding, minangkane sedulure majikan saking Tempel Kulon, sareng mamae Eri sing duwe wimpi, mamae Eri sing duwe wimpi sing Tempel Kulon, mamae Sopa Mimi Sopa Nok Sopa Mas Andris wong jambak matur ke suwun duki. Rasa seneng lan bangga isun setelah awakmu mengikuti ajakane isun, Nggih leres. senajan lagi njalanaken tugas tapi ditinggalaken. Nggih. Kuwen sing dadi kebanggaane isun kelawan awakmu, mempercayai yen awakmu wis kaikat dening sumpah keprajuritan, nggih bener, taat, patuh lan tegas anggone njalanaken titahe wong dadi pemimpin. Bos Kiki sing lunggadung, bos Kiki sing lunggadung, mamae Dias Mimi Anin minangkane sing Tempel Kulon, sareng Kang Lebe Gaule Keding Mimi Lebe Gaul,
sing dijaluk ajalali selawase ajalali ning kulane kang lebih kawuh sarang mamae herine keding sing hormati nokindri mamae elan papae elane keding mamae lintange keding minangkane panitia satu sareng mas pahine keding sing ana ning Jepang sareng yuk kaji ajenge keding eman sayang kulane wong seduluran mama tuan rumah mama Redin senang arai keding Doli gaya pun tenggang temunggung ya artinya tak delengaken kula sampean minggu-minggu kian ki urat wajahku beda biasane mau mesring canda tawa kula lan prajurit saking Mataram toh sekian acuh jadi weruh marang awakmu kabeh Yai. Kang Beban pemikiran isun kejaba tugas kang den emban marang isun yaiku orang nanalian saking Kanjeng Sultan Agung Yai. Bisane isun gawa awakmu metu saking Kesultanan Mataram sing ditujuh iwal bakal tumeka ana ing Tatar Pasundan tepate ning wilayah Subang sing dituju mengsubang tujuannya apa kuno Kang? Tujuan sing utama isun pengen nemoni pangeran penganten karena Kanjeng Sultan Agung duweni niat pengen mupu mantu gini. Pangeran penganten bakal diangkat derajate senajan senalika pengen masih ngabdi ana ing Kesultanan Mataram tapi kepengenane Kanjeng Sultan Agung bakal mupu matu pangeran penganten bisane Kanjeng Sultan Agung pengen ngangkat pangeran penganten dadi mantune Kanjeng Sinuwun karena Kanjeng Sultan Agung duweni cita-cita Yai. Apa kuno Kang? Cita-cita apa kuno? Kelingan beli senalika sing wis keliwat Kanjeng Sultan Agung pernah mempercayakan marang pangeran penganten uga kakange yaiku Pangeran Subangkala. Diutus kon manggon ana ing Anggaranu tujuane Kanjeng Sultan Agung pengen bangun yaiku pelabuhan kanggo bersandare kapal-kapal perang angkatan laut saking tentara Mataram senalika mau pengen tujuane pengen gempur Batavia ngusir bangsa penjajah yaiku POC tapi nyatane mungkin Gusti Allah ora berkehendak sedurunge pergerakan nyerang Batavia wis ana sing mai bocoran marang wong POC akhire pelabuhan sing ning Anggaranu dihancuraken ning wong-wong POC sampai KB pejabat Mataram kang ana ning Anggaranu lurus slamet dewek-dewek melayu ngidul-ngidul parane. Nah isun saat saiki diutus marang Kanjeng Sultan Agung tujuane nemoni Mas Putra Pangeran penganten iwal pengen ngujudaken maning yaiku membangun pelabuhan tapi ning tepatnya ya ning Genteng Rai tapi masih tetap wilayah Subang bisa nih menetapkan
Kaya dene pangeran penganten bakal diangkat jadi mantu Kanjeng Sultan Agung, mengko bakal sing memegang pelabuhan tersebut yaiku pangeran penganten. Tapi hapunten Kakang Temenggung, ya artinya mau iya pangeran penganten lagi waktu di Mataram masih dewekan. Saking wis pindah, anane posisine ning Subang. Lamun toh masih dewekan mending. Lamunan wis duwe rabi. Kula gak ngomong apa kono Kang. Ari masalah kuon mayayi aja gerek berprasangka disit. Kader permasalahan kian isun ki tujuane sekedar bakal awe weruh marang pangeran penganten. Ari wis ketemu langsung kelawan pangeran penganten, lamun wis duwe keluarga berarti kuwen jawabane. Mengko sing bakal tak laporaken marang Kanjeng Sultan Agung. Beli mungkin pangeran penganten uga yen wis duwe keluarga bakal nerima, artine terima dipupu mantu marang Kanjeng Sultan Agung. Tapi sekedar isun sebagai dawe Kanjeng Sultan Agung ya kudu tetep ketemu kelawan pangeran penganten. Karena jelas Rai kian cita-cita kang luhur kang bijaksana kepribadiane Kanjeng Sultan Agung seakan-akan orang mementingkan kepentingan pribadi karena mementingkan kabeh masyarakat khususnya ning Mataram bermanfaat kanggo masyarakat sing ananing tanah Nusantara. Karena anane wong-wong POC kang manggon ananing bumi Nusantara ora bakal gawe mulia, tapi kebalikane bakal gawe petaka marang kabeh rakyat ananing Jawa. Mulane Kanjeng Sultan Agung duweni cita-cita bakal membangun pelabuhan mau tetep kanggo tempat bersandare tentara saking Kesultanan Mataram. Tempat penampungan yaiku amunisi sing mengko bakal ngadepi wong-wong POC. Karena keyakinannya Kanjeng Sultan Agung yayi kabeh kerajaan-kerajaan Islam sing ana ning Nusantara kaya dene Kesultanan Demak uga Kesultanan Cirebon, Dermayu ning kulone yaiku Kesultanan Banten wis sepakat mutlak bakal gempur lan bakal ngusir wong-wong POC kang ananing Batavia. Ya kula uga kemungkinan siap Kang. Wis pasti Rai arep sapa maning sing artine bebela lamun duduk awakmu, karena awakmu mencerminkan satu kekuatan Kesultanan Mataram gumantung marak awakmu kabeh. Jare wong pinter kanda pripun wiwitan semono kokoh gedene tentu kekuatannya ananing akar. Jemari bisanya kuat gumantung marang jarine. Sebaliknya Kesultanan Mataram uga sumber kekuatannya kelawan awakmu kabeh, semangat juang awakmu kanggo bebela marang Ibu Pertiwi, bebela marang rakyat sing ana ning Nusantara. Aja watir Kakang Temenggung, kula lan sakabeh prajurit saking Mataram ora bakalan lancalinci loncat saking tali gagang permana. Lamun kirane awakmu wis paham apa tujuane isun kelawan awakmu, bakal tumeka ana ing Tatar Pasundan tepate ana ing wilayah Subang. Tujuane iwal kejababen ketemu lawan Mas Putra Pangeran Penganten. Kapan waktu lan sahat ya kini Kang? Tepate saat saiki aja ginggang sejengkang yayi
aja kari senyari iring tumindake isun tumeka ananing subang. Ayo ngalor barane Kang. Duh Mas Putra pangeran penganten aja kaget cung isun uga kabeh prajurit Ngetan Mataram balik ke ngulon bakal rawuh ning ngadepane awakmu Agung Palamarta. Mas Putra bos kiki saking Lunggadung sareng mamai dia sekeding mimi anine keding minangka sing tempel kulon sampun lalis lawa ase sareng kang kaji gaul minangka sing duwe pronggol amis papai daya cici saking tempel wetan sing duwe Taiwan sarang bapak tuan rumah keding bapak Redin senang are penganten sunat sareng nok indrine keding mama Elan papa Elan sareng mas pabrine keding sing ananing Jepang sareng kang lebih gaule keding mimi lebih gaule keding wong sing paling eman dewe mama mimi ayune keding minangka sedulure majikan sing tempel kulon mama Heri sing Dewi sing tempel kulon mama Sopa mimi Sopa nok Sopa mas Andris wong jambake keding. Bismillahi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagelaran sang penguasa Raja Teknik Panca Indra kami rehat sejenak guna menghormati kaum muslimin wal muslimat yang akan melaksanakan ibadah sholat duhur. Untuk perhatiannya kami ucapkan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.